Wayahe bolo. Wayahe iki petani iki lho, ndelok jagonge. Ya petani milenial Kalimantan TV. Jagung ning nggonmu piye bolo? Ning nggonku jagonge padha diuntal den bagus ngarsa sundel bolong bolo. Iki jane cirane mengisor ana 11 kilo. Lah tapi ketoke sing 4 kilo kono iki wis almarhumah cara mono wis tak tertolong. Lah iki makane umur sekitar 100 dinonan iki wis dipocoki bolo. Biasane aku 38 punjul 15 dino ya. Dadi khususon para peternak bolo ya, peternak sing kaya raya, peternak pitik tulung bolo ya. Nek jagonge wong tani regane 6,5 7.000 ibarate ya. Kowe iki aja kesurupan sik, aja demo sik, kowe iki lho sogeh. Kowe iki gak melarat tapi sogeh. Ndokmu rega 50.000 ibarate ndokmu 35, ndokmu 28.000, pitikmu rega 60, wong tani panggah tuku. Jagonge wong tani lagi mundak 6,5 6,8, kowe kesurupan demo mbok sithik eding to bolo. Mbok ya wong tani iki ya dikeki dalan pangan aja egois, ya. Iki lho, Dro, dicekek tikus ngene iki lho. Piye perasaanem? Kalau dadi badhok tikus. Iki makane 100 dina wis langsung pocoki kesuwen ra ngono ra oman. Glogok jaran.